Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang bekja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Anggenipun mujudaken komunitas ingkang bekja rahayu bahagia temtu nggih betahaken biaya supados mawujud komunitas sing bekja rahayu betahaken kegiatan-kegiatan ingkang menyasar dumateng menapa kemawon sing dibutuhake kanggo nggayuh kabegjaning gesang sesarengan. Mbuh menika kapredulen dumateng sing keserakat, sing kekurangan, sing miskin utawi sing gerah. Bangun gesang sesarengan sing sansaya guyub rukun, sansaya ngajeni setunggalan setunggalipun lan kathah sanesipun. Lan temtu kemawon naminipun kegiatan mesti butuh perduitan, termasuk wonten ing pasaman suci ingkang gadhahi idam-idaman dadi pasamuan sing bahagia, menginspirasi lan menyejahterakan. Wonten ing paroki umpaminipun kathah kegiatan-kegiatan sing betahake biaya lan kados-kados nek ra ana duwite ora ana biayane kegiatane ora iso mlaku. Biaya menika lajeng sumber danane saking pundi? Mbok menawi kathah ing antawisipun umat sing boten pirsa sumber dana kegiatan-kegiatan menika saking pundi? Nggih, saking sumbangan Bapak Ibu umat sak paroki. Yen menika kegiatan tingkat paroki. Yen wonten ing lingkungan nggih sumbangan saking sedaya warganing umat lingkungan utawi saking donatur. Salah setunggal cara ingkang dadi srana sumbangan inggih menika kolekte saben-saben misa. Mbuh kuwi misa mingguan, misa harian, yen wonten kolekte utawi misa ujub. Nah, kolekte-kolekte menika dipun kelola kangge nyukupi menapa sing dadi kabetaning pasamuan termasuk kegiatan-kegiatan. Yen kolektene akeh ya anggenipun ngleksanani kegiatan sansaya kepenak. Ning nek kolektene mung sithik, lah nggo operasional bayar listrik, banyu, ngrawat maneka warni fasilitas kadangkala ora cukup. Mila wonten istilah paroki mandiri utawi paroki subsidi. Yen mandiri ateges sedaya kabetan operasional rutin wulanan saged dicukupi. Ning nek kabetan rutin wulanan ora bisa dicukupi ya durung bisa dadi paroki mandiri. Mila sae yen Bapak Ibu anggenipun kolekte menika ya rutin. Saben-saben derek misa raketung sithik kolekte. Awit nggih wonten ing pasaman suci menika boten ngarani anggenipun Bapak Ibu nyumbang. Ora ana sing jenenge perpuluhan. Anane sumbangan bebas, sumbangan sukarela kanthi suka bingah biyantu utawi misungsungake Raja Brana kanggo majenging pasamuan. Dinten menika pasaman suci mestakake Santa Maria Magdalena, salah setunggal murid dalem Gusti ingkang dados donatur gedhe tumraping kegiatan-kegiatan sing ditindakake Gusti Yesus lan para murid. Pelayanan pastoral Gusti Yesus lan para murid. Yen Bapak Ibu maos wonten ing Injil Lukas bab 8 ayat 1 ngantos 3, wonten kathah wanita-wanita sing nyengkuyung anggenipun Gusti Yesus berkegiatan kanthi raja branane.
Menika luar biasa. Kitab suci utawi Injil nyatet peran para wanita awit ing jaman semanten para wanita menika boten direken budaya patriarkal, boten ngakeni peran para wanita. Ning Injil menika nyatet. Nah menika luar biasa. Menapa malih peranipun sing ugi luar biasa. Maria Magdalena dados donatur ageng tumraping Gusti Yesus. Lan peran Maria Magdalena boten namung bab Raja Brana, ning yo aktif terlibat wonten ing pakaryan-pakaryan dalem Gusti. Salah setunggale dipitados Gusti supados awewarta dumateng para rasul lan murid sanesipun bilih Gusti Yesus sampun wungu. Maria Magdalena dadi pribadi sepisanan sing diketingali Gusti Yesus rikala wungu saka seda. Menika kanugrahan sing diparingake Gusti Yesus yen kula limbang-limbang sacara kamanungsan, menika tandha atur panuwun Gusti Yesus marang Maria Magdalena awit Maria Magdalena sampun nyengkuyung mawi raja branane kanggo pakaryan-pakaryan dalem Gusti ing maneka warni papan, nggih padukuhan, kutha-kutha lan papan-papan sanes. Mila kula panjenengan saged nulodo kados pundi Maria Magdalena sing pancen kathah kesan Maria Magdalena menika tiyang awon wonten sing mastani bekas pelacur. Ning menika sakjatosipun ing kitab suci boten wonten dasar yen Maria Magdalena menika bekas pelacur. Ingkang cetha Maria Magdalena menika dipun paringi kasarasan saking Gusti Yesus kanthi ngluwari setan pitu sing belenggu Maria Magdalena. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 2 ayat 1 kalajengaken ayat 11 ngantos dumugi 18. Ing dina wiwitaning minggu esuk umun-umun isih peteng, Maria Magdalena tekan ing pasarean. Weruh watu tutuping pasarean wis gumlimpang. Maria ngadeg ing ngarep pasarean lan karo nangis tumungkul nginguk ing jero. Lan weruh malaikat loro mangagem sarwa putih sing siji lenggah ing ulon-ulon, sijine ing dagan papan anggene nyarekake salira dalem. Malaikat mau ngandika, "Ibu, ya kene kowe nangis." Maria mangsuli, "Sebab Gusti kula dipun pendhet tiyang, kula boten ngertos sakmenika wonten ing pundi." Sawise celathu mangkono banjur tumoleh lan weruh Gusti Yesus jumeneng nanging pangling. Gusti ngandika, "Ibu, ya kene kowe nangis, sapa ta sing kok goleki?" Maria ngira yen mung juru kuncine mula celathu. "Pak, yen sampeyan sing mendhet, mbok kula dipun criosi, dipun sukaaken ing pundi mangke kula pendhetipun piyambak." Gusti Yesus ngandika, "Maria." Maria mengo karo matur, "Rabuni," jarwane Bapa Guru. Nanging Gusti ngandika, "Aja ngepok aku, awit aku durung sowan ramaku. Kono kandhanono sedulur-sedulurku, aku munggah sowan ramaku lan ramamu, Allahku lan Allahmu." Maria Magdalena nuli nemoni para murid lan kandha, "Aku wis weruh Gusti lan mangkene pangandikane." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin.
Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik ing pesta Santa Maria Magdalena, kula panjenengan estu saged ngaturake panuwun ing ngarsa dalem Gusti awit tulodo ingkang sampun dipun paringaken Maria Magdalena anggenipun cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti lan nampi pengalaman kebangkitan ingkang sepisanan. Pengalaman kebangkitan ingkang dipun cariyosaken Injil ing dinten menika temtu buah saking leladosan Maria Magdalena sakjroning Gusti Yesus sugeng ing alam donya makarya kalian para murid dalem. Mila menika nggih saged dados pangajeng-ajeng tumraping kula panjenengan sami jejering umat dalem Gusti, jejering murid-murid dalem ingkang kepengin mujudaken komunitas pasamuan sing begja rahayu. Kanthi kula panjenengan cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti ing pasamuan suci nderek ing pelayanan pastoral. Monggo menika dipun lambari kanthi kapitadosan pengajeng-ajeng nampi nugraha kados Maria Magdalena. Lumantar kula panjenengan mijekake wektu tenaga pikiran nggo pelayanan, mijekake raja brana, kolekte, pisungsung wulanan, sumbangan lan sanes-sanesipun kangge pelayanan pastoral paroki, kula panjenengan nggih ing sakmangkih nampi nugraha agung pengalaman kebangkitan kalian Gusti Yesus. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman, lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama, Hyang Putra, Tuwinjang Roh Suci. Amin.